Badhe ngaturaken sungkem wonten ing ngarsa Rama dalasan ibu. Kanthi kawiwitan duwung utawi gaman keris ingkang den agem panjenenganipun Den Bagus Edi Surasa kalolos dening Nimas Ayu Dewi Negari. Amargi boten pantes menawi sowan wonten ing ngarsa Rama dalasan ibu kanthi mbeta gaman utawi keris. Keris sampun kalolos dening panjenenganipun Nimas Ayu Dewi Negari. Sampun jengkar pinanganten sekalian repepeh pindha sata matarangan